Kok saged Imam Ghazali dawuhe pada saat hati kita merasa pecah sedih karena kesembunyian dalam urusan agama, saat itu kita diingatkan oleh Allah. Itulah krono dawuh Allah Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala, ana utawi ingsun, ingsun Allah, indal mungkasiroti. Sami mawon, tapi kula luwih seneng maca mungkasiroti. Indal mungkasiroti iku ana sandinge wong kang ngrasa ina, ngrasa pecah. Ngrasa pecah kang ngrasa ina kulubu apa atine wong min ajli mergo saking arahe ingsun. Min ajli saking arahe ingsun. Gusti Allah dawuhe, saya di sisi orang yang hatinya sedih, hatinya susah, hatinya pecah karena saya. Napa mergo rumangsa awake dhewe duwe salah dening Gusti Allah. Merasa kita bersalah kepada Allah, ketika kita merasa bersalah kepada Allah, maka saat itu Allah ada di sisi kita. Mboten usah dibayangke berarti Gusti Allah mencari dhewe, mboten. Nah, ini satu hal yang kita juga masih belum terbiasa. Astagfirullahaladzim, wonten rasa sedih banget di jero ati. Wonten cerita ulama-ulama kuno niku goro-goro sholat jamaah. Niku ulama kuno sholat jamaah ketinggalan. Sholat jamaah ketinggalan ngeten ku sedekah, terus sedekah yo kuatah banget. Saking getune ketinggalan sholat jamaah mergo ngurusi dunia ini, ngurusi dagangane, dagangane dicone kabeh disedekahne. Saene. Goro-goro iki aku ucul saka Gusti Allah. Niku contoh gambaran mawon tiyang ingkang orang yang hatinya sedih karena kesembronan dalam hal agama. Nah, awake dhewe kan dereng saged blas ngoten niku. Ya semoga-moga senajan to pisan pindho, senajan sithik, awake dhewe mungkin sewaktu-waktu diberi anugerah oleh Allah, semoga bisa merasakan sekring sedikit hati kita sedih karena kesembronan kita dalam hal agama. Senajan to sedih ngoten kok berarti saat niku wis lumayan, wis dijiwit kali Gusti Allah. Nah, titik. Niki yang kedua. Terus pertama, saat kita ingat kepada Allah, berarti saat itu kita sedang jagongan, cangkruan dengan Allah, bermajelis dengan Allah. Yang kedua, saat hati kita sedih karena kesembronan kita, maka saat itu hati kita sedang didampingi oleh Allah dan diingatkan oleh Allah. Terus kalau araf tahu, maka lamun ngerti, lamun makrifat sira ing Allah, ngerti utawa kenal, maka lamun ngerti utawa kenal sira ing Allah haqqa ma'rifatihi kelawan sejatine, kelawan sak nyatane makrifat utawa kenal ing Allah, latakhol tahu mongko yekti dadekne, yekti ngalap sira ing Allah, dadekne sira ing Allah sahiban ing dadi kang nyrawungi. Dadi serawungan ngoten kurang enak karena mergo niki isim fa'il. Sahiban ingkang dadi kanca utawa kang dadi wong kang nyrawungi. Wa taraka ninggal sira annasa ing menungso janiban hale atur. Iki terus Imam Ghazali ngepolne, napa ngepolne niku napa? Wis diungkapkan dengan bahasa sing dipolne pisan. Dimentokne. Umpama awake dhewe iki kenal, ngerti Gusti Allah tenanan, maka semua makhluk akan kita tinggalkan. Nek nganti ngerti Gusti Allah tenanan, untungnya mboten. Dalam satu sisi untungnya mboten kenal Gusti Allah tenanan. Lha napa? Cara kenal Gusti Allah tenanan ngoten awake dhewe gak patek butuh nyambut gawe, gak patek butuh karo garwa, gak patek iso ngadeg. Tertarik kalau garwa mboten. Kenapa? Karena kenikmatan berzikir, kenikmatan ibadah itu jauh lebih indah daripada kenikmatan kita dengan pasangan. Wonten cerita salah setunggal kiai ingkang di kalangan ulama, betul kula sebut di kalangan kiai Nganjuk ke Kediri. Nganjuk Kediri ini kiai-kiai sepuh-sepuh riyen ngarani kiai itu termasuk golongane para wali. Minimal umpama boten golongane para wali itu, kiai itu termasuk ulama yang diakui di antara sekian ratus kiai di Nganjuk Kediri pada masanya. Niku nikah, ngantos sak sedonipun garwane mboten nate dikempali. Niku ingkang cerita menawi garwane mboten nate dikempali ngantos sedo garwane tesih prawan niku salah setunggalipun ibu kula piyambak. Mergo ibu nate tabarukan ngaos dhateng bunyai. Iki luar biasa. Nggih mboten mergo napa-napa. Mboten mergo nggih gak niku nggih gak iso. Mboten, karena kalah nikmatnya urusan-urusan ngoten kali Gusti Allah. Sehingga nuwun sewu menawi awake dhewe iki kenal Gusti Allah tenanan, urusan kali garwa niku gak patek menarik. Dados jenengan selamat. Ayo cobi kalau Gusti Allah digawe ngoten niku wis gak tergoda kali bojone. Bojone kira njaluk pegang. Mulane mboten sedaya ingkang dibalik kenikmatan ngeten iki. Nek sedaya dibalik kenikmatan ngeten iki cilaka gitu. Dunyane ora marit. Wong jenengan lho ngrasakne napa ingkang derek keliwaran pas pikiran kalih bojo ngoten kan asik. Niku wis lali bojo. Luwe nggih mboten patos krasa. Jenengan wanci napa kira-kira sing iso ngrasakne asik khataman Quran napa pas napa sing kira-kira urusan ibadah sing ngrasakne asik. Luwe mau mboten krasa, bojo nggih mboten kelingan blas. Sing seneng sholawatan pas asike sholawatan segala krasa luwe blas. Niki gambaran sederhana nopo malih tiap orang yang memang di hatinya sangat nyambung kepada Allah, sangat kenal kepada Allah, maka semua sudah tidak lagi ada kenikmatan. Butuhnya supaya kumpul kali Gusti Allah. Sing contoh yang paling mudah lagi nuwun sewu, wanci nandang seneng-senengi kali putu. Bisa guyon masih karo putune niku luwe gak krasa, dikeplaki putune lara wis gak krasa. Dideki putune sirahe wis gak nesu blas. Napa mergo seneng rasane asike karo putu. Sing pacaran iki seneng-seneng karo pacare, kodanan kepanasan wis gak krasa blas. Mergo kalah kali rasa seneng. Iki nembe kenal ke makhluk. Padahal sing kita kenali niku sering gerakne atine dhewe. Mboten saged maringi kemanfaatan teng dhewe blas. Napa malih nek tiyang sampun bener-bener atine nyembung kalih Gusti Allah. Oke, niki bukan kelas kita. Tapi namun gugah awake dhewe sinten ngertos suatu saat semoga ada waktu-waktu tertentu awake dhewe pas maca Quran, kita pas sholat mungkin, kita pas sholat malam mungkin kita bisa merasakan hati ini benar-benar bisa komunikasi dengan Allah seperti komunikasi kita dengan orang-orang yang terdekat dari kehidupan kita. Muga-muga senajan sak menit, 2 menit, 1 jam, 2 jam, semoga kita diberi nikmat seperti ini. Allahumma amin. Wa taroka Fa'ilam takdir. Monggo niki pol nggih sampun tutup. Kalau kita sampai level kenal kepada Allah sepenuhnya, maka kita akan meninggalkan makhluk secara keseluruhan. Oke, mungkin itu terlalu tinggi. Tapi kalau memang level kita belum bisa begitu, fa'ilam takdir, mongko lamun ora kuasa, ora iso sira ala dzalika ing atase mengkono kang kasebut fi jami'i awqatika ing dalem sekabehe wektu sira. Nganggo Ghazali maklum kira-kira nek tiyang gempol niku rada angel, kon ngoten niku wis gak mungkin kelase. Nek gak iso, karena kita tidak sampai ke level itu, tidak sampai sewaktu-waktu kita nyambung ke Allah seterusnya, komunikasi kita terjalin dengan Allah sehingga tanpa putus. Kalau memang tidak bisa seperti itu, oke lah. Di seluruh waktu kita, fa'iyyaka mongko wedi sira an tukhliyani to ninggali to nyepekni sira, an tukhliyani to nyepekni, membiarkan terkosong, an tukhliyani to ninggal to nyepekni sira lailaka ing dalem wengi sira wa naharaka lan ing dalem awan sira an waqtin saking wektu suwiji, an waqtin saking wektu siji, wektu tertentu, takhlu kang persepen sira fihi ing dalem waqtin limaulaka krana utawa maring bendara sira wata wonten ingkang tae kalih wonten ingkang kitab wata taladzal. Nek wonten ingkang sekeca niki wata taladzal, wonten boten ingkang tae kalih? Niku nganggene jenengan tae ngoten. Kalih napa setunggal? Setunggal sedaya. Kami kalih. Wonten kang kalih nggih? Nggih kalih. Nggih kalih. Nah niki kang rada kecoe kang tae kalih niku. Nek tae setunggal niku kurang pas. Takhlu fi'il mudhari taladzadu. Nah niki fi'il madhinipun taladzada. Menawi fi'il madhine taladzada, fi'il mudhari tataladzadu. Wa tataladzadu lan yen to enak-enakan sira berusaha merasakan kenikmatan ma'ahu bareng sartane Allah bimunajatika kelawan munajat utawa bisik-bisik sira lahu maring Allah. Terus Imam Ghazali paham mungkin bahwa tidak semua orang bisa seluruh waktu 24 jam, seluruh waktu 24 jam menyambung kepada Allah, hatinya kok terkoneksikan dengan Allah, tidak semua orang bisa. Oke lah, kalau memang tidak bisa setiap saat hati kita nyambung pada Allah, tapi jangan pernah ada satu waktu yang jangan sampai dalam siang dan malam kita tidak ada satu waktu pun yang kita tidak sedang komunikasi dengan Allah. Atasnya nopo? Biasakan di waktu siang atau malam kita menggunakan satu waktu yang khusus dalam Gusti Allah. Minimal satu waktu khusus dalam jagongan kali Gusti Allah. Ambil satu waktu khusus, monggo kapan? Nah, terus sebagian thariqah bar subuh kalih bar maghrib. Niku gunakan satu waktu. Senajan to sedilo. Satu waktu itu tidak harus 1 jam, meskipun mungkin 5 menit, meskipun mungkin 10 menit, yang waktu itu hanya kita fokuskan dalam Gusti Allah. Untuk kita berbisi-bisi, kita berjagongan, klesik, glenian, munajat itu glenian. Yang Nganjuk karena dunian kan omong-omongan iri-iri tapi serius. Kali yang tertentu supaya wong liya gak krungu klesik-klesik glenikan kan gitu istilahnya. Glenik ta niku. Nggih, mriki apa istilahnya? Nggih, glenik niku nggih. Ngomongi iri-iri wong liya ben gak krungu niku glenikan. Munajat iki ngoten niku. Kita bicara pelan-pelan di samping orang banyak, tapi kita hanya berbicara dengan orang tertentu, tapi suaranya yang dilirikan supaya orang nggak mendengar. Niku glenikan. Ya paling tidak monggo kita menyempatkan satu waktu khusus kita dengan Allah. Jangan sampai kita tidak mempunyai waktu yang khusus untuk Allah. Dijadwal. Monggo bagi menurut waktu kapan silahkan. Yang penting dia pada waktu siang dan malam kita punya waktu khusus untuk Allah. Yang paling sederhana bar subuh kali bar maghrib. Yang paling sederhana. Sementara waktu semua diabaikan. Pada saat itu semua ditinggalkan. Waktu ini hanya untuk saya dengan Allah. Monggo jenengan bisa mengatur waktunya. Kalau malam hari setelah tahajud, setelah tidur malam dengan waktu duha, monggo. Yang penting kita punya waktu khusus yang kita setting, kita jadwalkan sedemikian rupa bahwa waktu ini hanya untuk saya dengan Allah. Buat kesepakatan dengan anak istri. Nah, aku lek pas ngene iki aja diganggu sik. Sedilo kayak gak suwe-suwe. Yang penting kita punya waktu khusus dengan Allah. Minimal ngoten niku. Imam Ghazali kan paham to nggih. Nek wong gempol niku badhe los kali Gusti Allah gak iso, wis pokoke rezeki lho. Golek waktu khusus, aja nganti ora enek ngoten lho. Waktu sing damel Gusti Allah. Lah kapan iku? Monggo bebas. Dan tidak harus lama. Niki cara kita berinteraksi kepada Allah. Setelah itu selesai, kita mau berinteraksi dengan orang-orang sekitar kita, bagi jagongan, bagi melakukan pertemuan, monggo. Yang penting kita tetap meluangkan waktu khusus untuk Allah. Niki wonten ingkang sampun gadah jadwal niku. Nek dereng wonten bar niki muga-muga gadah jadwal khusus. Ya Gusti Allah. Wis diniati mawon. Terutami ingkang sampun nate nderek sowan Gusti. Iki monggo bar subuh kalih bar maghrib iki fokusaken. Seberapa jam tamu diumbal kabeh iki. Kalau memang darurat mboten saged, oke, dikontrolkan angsal. Ya kurang penak sendiri to kae. Jelalah ketemu guru harus berkutu ya biar kue lah. Berbagai besok wis bisa. Pokok tetap ada waktu yang khusus untuk kita dengan Allah. Yang lain ditinggal dulu. Niki ben supaya kita memang memberikan perhatian yang kita khususkan untuk Allah. Biar ada, kalau tidak disebut beda kali ketek. Nah, gitu mboten beda ketek niku nika golek oleh nyekek dan niku wayang gua nelek umure entek patek. Wis niku uripe ketek. Jadi awake dhewe Pak uripe nggih ngoten napa bedane? Maka ada waktu khusus yang kita gunakan untuk Allah. Nah, nek sampun menyiapkan waktu khusus niku, fa'alaika anta ta'allama adabas suhbati ma'allah. Fa'alaika mongko iku tetep iku wajib ing atase sira anta ta'allama ing to bibina utawa belajar sira. Ada suhbati ing tata kramane suhbah utawa sesrawungan ma'allahi ta'ala bareng zatane Allah ta'ala. Nah, menawi sampun niki nembe mukadimah persiapan. Nah, kalau memang sudah kita mempersiapkan waktu khusus yang kita sediakan untuk Allah, maka pelajari adab untuk kita berkomunikasi dengan Allah secara khusus. Napa niku? Diterusaken mriki bersambung. Ben penasaran ini kayak mboten. Berarti kilakan iki. Tata kramane wa adabuha iki ingkang dipun titipaken Imam Ghazali dhateng awake dhewe. Semoga kita diakui pada masanya sebagai murid Imam Ghazali, ya Allah. Dengan keterangan Imam Ghazali ini semoga terbuka di hati kita bahwa kita harus mempunyai satu waktu yang kita sediakan khusus untuk Allah. Jangan sampai tidak. Tidak harus lama waktu itu, tidak harus banyak yang kita lakukan. Yang penting kita memang mempunyai waktu khusus untuk kita komunikasi dengan Allah secara khusus.